Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kegiatanku iki guys, ngadai mbako growol guys. Rampung. Wes rampung entuk telung tombong iki guys. Nek kemarin nangkepi karo mulung guys. Iki diras di guys. Iki saiki mulung. Ngadai kok mulung. Ngadai guys. Lantean. Oke guys, jangan lupa dukung terus channel saya di sini guys. Di sini ya, di atas ini ya guys. Ngadain baku growol sih guys, karo Pak Dayat sing nganti ngubuk menurut guys. Lah diadai in orang matak-tak mulai guys. Yulah dubur nganti bludak iki guys, ken amat wadai tidak no guys, kering madet ngono ya guys. Nek wis madet berarti kerukuk ngono lho guys. Mungkin ora kanginan cari kondone Pak Dayat ngono kuwi. Itu tadi guys hasil kegiatan saya hari ini guys, ngadai tembakau growol guys. Oke guys, jangan lupa like, comment dan subscribe di Suman Apa channel ya guys. Perjumpaan saya cukup sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.